Lho ya. Sopo? Sing gantimu sapa sing gantimu sapa? Wong ngepe ganti mangan. Awan-awan ngepe pantal mlebu kamar nyangkeng kukusan. Dadi prawan ojo cengkal-cengkal jake dilamar juru kunci kuburan. Ngono-ngone ku pancen yo bener. Tuku petek diwadahi kiso ditinggal porik ngentekno kloso. Supaya awake sehat gak gampang lara. Mas yo lara karingan kudu dibiasakno sebab kesehatan iku sing paling utama. Iya yo jantung sehat istilah zaman saiki ngulinakno jalan santai uga lare bagi. Perlune kanggo ningkatno kesegaran jasmani mulane tuwa lan nom ojo sampe gare ayo iya yo. So rasa bandino olahraga babarengan karo tangga-tangga supaya kaleksanan sing dicitace dakno. Kepo areng ini mandek iki. Wes. Iki mung rem angin iki, Bang. Lah rek ya gak apa-apa sing penting hompak. Lah nek mandek ini rek terus ya apa? Melayu ta ya apa? Lho karuane aku lak kan nuruti tok ae ta. Ya apa? Mandarin. Oh. Oh ya yang ngerti Mandarin sing ini lho. Mama yang kue ngene. Ya rek, nek ngono ya, njaluk Mandarin. Ayo tak turuti. Terus ya. Ayo. pos irunge
isine mbako kelambi ireng kemitenono polong-polong ngecak iku sulamane peno seneng sang sama ngono nek dijak wong karing aplone ana kelenteng cak dicocok pite rupane ganteng gak gablek duwe se anyar kok bolong-bolong aku tau kenal arek wedok ayu bareng tak lamar wis dipek wong mancing yuyu nyangkali porong gasir sing ayu kenek sing kempong numpak sepeda pedot sendiri HP-ne nabrak motor gandengan cari si cinta kok ngelirik liyane ngono iku locak moto pikulan sepatu yang pasar genteng anake wis turu bapake ngoyeng wis lepok sawangane ngene rek tapi nek gak belajar nyawane yuk bohak gak iso. Lho temen, lho kan iso cara Mandarin. Lho. Angel rek temen angel. Tapi nek kon golek blonjo nyang yuk bohak mesti iso. Kon ngerti? Kuwe peknya tampo gua. Kuwe peknya tampo gua. Longgo suwe sampe cengeng, gak atik suguhan. Iyalah, abar arek repot aja nih. Ngene salah, ngono salah. Wis rewel PN aku mau. Babale rewel ae. Aduh, apa? Hai. Hai啊！ 哦，我知道。爸爸。我幫時候be. Apa dik kendaraan model lah kendaraan nakal kon iki. Ah, papa dari mana? Kon ngomong apa kon iki? Ora jare ngomong ngono wingi. Sampai intel lah ngawur ae kon niku. Teko ndi menae? Anggepamu lho perasaanmu ya apa saiki bare aku ya apa sih perasaanmu? Lho nek aku ngono Bas, nek kadung cinta ya cinta Bas nek menawa. Gendamu aku ah. Lah ya apa engko gak cinta muring beno. Dulu ya dulu sekarang. Ada bedanya. Jangan dicampur aduk ngono ojo, Dik. Dulu kereta, sekarang bendi. Dulu cinta, sekarang bendi. Gak iso menawa dulu cinta, sekarang benci. Lah lak ngono. Tukon surat ngono aku. Tukon surat nek benci. Lho nek pernah njaluk surat gampang. Ngawur. Tapi aku mesti pesen ambek sing kene dhisik. Sapa? Sing kene sapa? Kene. Sing turi. Ngawur Mursia. Mursia sapa? Mursia sapa kon niku? Lah Mursia sapa? Mursia bojone Kalil. Ngawur ae. Wong tak kandhani ya. Iya ya. Jangan selalu marah-marah. Oh, waduh. Iya terus. Mbah bilang. Iya. Kalau selalu marah, iya, terus, iya. Jadinya lekas tuwek. Oh, pokoknya gede. Kak ngono. Kau sangat anakmu tak kon wuru iki. Iya.
Ya nek Agus anakmu. Sebab peno gak duwe dasar ngono tak kandhani. Nek Agus kudu kon sekolah, nek sekolah bisa di wong sing pincang. Ngono. Oh ngawur ya takno. Wong sembarang kudu dipelajari, Bas. Lah buku sakmene iki prasa penapa iki? Sik. Delon. Ini iki delon. Lulu. Ya, iki bahasa sembarang iki. Wah, bahasa apa iki? Lho Mandarin, Jepang, Nippon, Tokyo. Cara pigo ngono. Ngawur ae. Lho, gak ngono dik ya? Iya, ngene. Ini ayo tak kon. Lah nek gak ngono ngene ae. Tiba nek ngene engko ngawur ae. Ya wae. Aku nek ngrungokno suaramu lho dik ya. Awal sampai akhir swara kok rata. Ya. Gak ono mbenggore. Juga iso kecantol. Dadi kok ham-ham tok ae. Tak rungokno Bas bener iku. Suaramu kok enak, rata terus napasnya kok panjang. Lho. Terus iku apa? Asal bibit Purwani. Asal bibit Purwani. Oh, tadi pernah gue kepingin. Iya. Supaya suara penenak. Heeh. Terus iso ngebur gitu. Iya, iso ngebur. Jajak nggak iso ngebur. Lho gak ngono. Bahaya nek iso ngebur bener. Iso ngebur. Lho gak ngono. Aku iso ngebur ambek safari mancik. Ngono lho. Bon-bonan safari lho. Oh, kan iku ono safari apa ngono. Wah, kok bisa kata belajar ngitung ngono wis. Aku nek wah salah ya apa carane suara saya. Carane? Iya. Lah satu, kesehatan. Oh, dijogo ya. Iya. Terus untu kudu jangkep. Wah, gak iso. Iku menyinggung peranaan kon. Lho kok nyenggongnya apa? Nyinggung perasaanku kon. Kok iso? Iso jangkep ya apa tuku bogang. Lah berarti wis gak iso suarane gak enak. Lho gak ngono kok tak tular nang kanca-kanci. Oh. Kanca-kanca ngono lho. Kanca-kanci. Kanca-kanca ngono lho. Sebab nek untune rapet, suarane metune iku teratur. Oh, gak ngowos. Iya. Oh, iya. Tapi mindone. Iya. Gorokan kudu halus. Oh. Nah. Ngalusno gorokan iso. Jawabane. Heh? Bisa halus jawaban gorokan. Takokno kanca. Oh lah. Gak iso mung. Mangan kudu teratur, mengandung vitamin-vitamin. Oh, vitamin apa iku? Ya A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Sekolahan niku ah. Kok model kon niku takno. Suarane cek enak, Bang. Oh, cek lantur ta. Iya. Terus skalanya iku diatur ya. Setelah saya aja takon iku, wis peno mikirno nungko loro nungko telu ngene. Kulo tunggu ana tak ngono iku. Kon niku mikirno ngepur barang. Lho ngepur gak pantes ketuweken wong. Nek lho kon niku kok aja ngono, Dik. Nek iso ngepur kan enak ya bapak yo ngepur lho, Dik. Kon niku ngawur ae. Bagekno nyangane generasi muda sing nom-nom bagian ngarep. Iya. Menes gak usah mikir teko kono. Iya. Masih pernah iso gak kira gak dikon ngepur bar karto lho. Wah, murah ngono. Agak sesuai deh. Hanya dibatasi sekian saja ya. Karena saya ini repot, jadi sekarang saya akan bisnis. Bisnis. Penuh balik bisnis ya? Loh, aku kan duwe pabrik aku. Masa bisnis petang dino pakane pancet ngene. Loh, pakane 11 kabeh. Pakane 11, kembar 11 kabeh. Bisnis sepatu ono cok sandalan ngene bener. Sepatu ono ongkep dik kok ndatano. Lah nek metuki pedagang-pedagang gede masuk sandalan ngene. Ya liwat telepon lak bisa ta. Bisa telepon. Oh, tak bel kring. Terus dari siapa itu? Oh, dari saya. Siapa itu siapa sini ngono kok. Siapa sini? Si, nek peno iso telepon coba sih. Telepon mbak aku ayo. Ya. Umpamane iki peno nyekel telepon. Ya, telepon. Ya. Terus suara kring ya, Pak. Ya. Peno cekel telepon. Ya, tak cekel cek. Terus? Halo? Siapa itu? Saya. Saya siapa? Sidik. Dik, apa nanti, Dik? Lah sik tidak koncoku ah. Kok ngawur ae. Apa nang Sabtu ya, Dik? Lah apa sih? Iki apa kirim roti ya apa? Lho, Siapa? Lho apa sapa? Oh, sik, Dik. Lho, napa lho Bapak? Kartolo. Koncine ndek koncine. Sopo pas sih, Mas? Anakku. Anak peno? Anakku. Mosok sih? Masalah masih iki anak. Lho, lha wingi lak omah dhewe-dhewe. Omah kok dhewe-dhewe? Iya tak kena omah jan dhewe. Iya. Oh, sugih, Dik. Oh iya. Tadi pikiran anak cek mecah dhewe ngerti. Kan dikolekno omah dhewe. Ya nglumu-nglumu lek ngene iki. Iya, nek mulai dhewe. Nek kon anak Basman lho ya sing sabar ae. Iya. Aja dik mikirno ngono-ngono ngene iki. Iya ta? Aku ya nggugone omongane ning gini dadi. Kan Gini sono. Ning gini ki bojone Cak Uwat. Oh, ngawur ah. Pak koncine ndi koncine? Kunci apa sih? Loh. Kunci kontak.
Waduh kok iki apa sih lho? Ya apa bebeke? Lho kok bebek sih? Pada bebeke lho. Oh, ya mah bebek ta. Sing digawa arek. Hah? Roti ya. Oh, roti. Ono bapak di pabrik roti. Waduh, gak ero lah. Ono sing atas roti kalung. Lah, kok lho roti kalung lho. Lho sik ta, bapakmu nggawe pan roti ya? Roti. Lha wingi kok tuku roti. Oh, ngicipi ulah. Kok niku tuku roti apa? Roti tawar, roti manis, roti asin, roti sepet. Roti asin iku kabin ngerti ya? Lah iya tapi ono dhewe carane. Roti tawar ono, tawar menawar gini ya. Tawar menawar. Ngono ya. Oh, ya apa sih tawar menawar ono bandrol harga pabrik lho. Omongno karo tonggo-tonggo peno, lek Iya. perusahaan roti gede kok. Masalah ya. Saya nggih roti sak gunung. Jange, nggih kejutan deh. Lah nek ngemot tumbak nopo? Eh? Nek ngemot. Ya disetipno. Kok iku bacek lho roti sak gunung lho. Oh. Lho jare ge pameran. Pamer ke pameran. Bener, Bas. Iya, Kadang-kadang iku ono apa sepeda digudhekno ngono iku apa, Iya, iya. Bas? Ngono iku. Kadang-kadang ono, tapi ono langganan sing ngajak gomblo. Waduh, gomblo kuwi mesine roti kismis. Lah wong mangan roti lho busal-busul ngene ya. Gomblo gak dimut. Gomblo iku awet terene. Lho, Pak. Sik ta lah kok dimut. Lho iya. Gak dikecapi. Lho lan gak dimut ta wajane kempong. Iku gomblo sing ndi? Gomblo gupeng iku Dik. Oh, goblok Sing gupeng iku lho. Lek sing tukang patri. ngawak. Sing gupeng lemu iku lho. Lah lek sing Layar bocen dodol sego pecel. Iya, pekai pemborong lho. wis tuwa ta iku. Iya. Iku ponakane bapak iki. Iya. Misanan. Ponakan. Kan irunge kacake gak sepiro barek kono. Lha apa kok. Tapi gede kono, Pak. Iya, Sing misanan. irung kok timbang dik kalau kita no. Lek sing Mas Gomblo sing penyanyi ku karo aku sik mindoan. Lek sing Gomblo gupeng ku misanan. Misanan? Bapak tau kayak sepatu pisan. Oh, kok niku Lho, iya beda suka sepatu pisan tak kon niku. iku sajane ngono gak dikeki. Apa? Ya saking nemene bapakmu lho. Oh iya. Gomblot Pak nggih sepatu dicoplok. Lho, cukup barek aku mbah. Wis kawin cak jare ngono. Pak peno kok ojo ngrenek. Yo, bener dipati roti iki menik. Kang ngono sih lah ya. Bapak iki duwe rencana apik. Soalnya apa sih pabrik roti sampe gedene ya. Dadi kendaraan itu sampai macet. Gitu, bagian kirim dhewe, bagian rumah tangga dhewe. Sing penting kono ape tak tukono anu motor. Ngomong aja cepet-cepet ta niku. Montor ngono lho. Motor kloneng. Kanggo lek Kayak kebakaran. apa? Iya, kebakaran. Motor kloneng. Kanggo njagani. Pabrik, PM kobong ya. Pe bapak kobong. Pak, kok iki Pak opo? PMK carane. Aku saiki aja tukokno montor sing model-model. Apa? Jaluk sing larang lho. Jaluk kencono lho, Pak. Wah, kereta kencono rek. Lah ono masi ngawur ae. Wong tuwa ya apa sembarang cukup ya. Oh, iya, Anak iya. jaluk sembarang turut ono. Iya tak turuti. Nek perlu jaluk pati ya turut ono. Lah apa arek nduk pati ngawur ae. Ini nonton ya. Iya. Ono mentego wah wis sampai karat-karit. Iya. Murtego. Iya iki lanu giraup bar. Hei. Oh, muteko kira. Makane teko kadon gulap. Enggak bapak iki. Iya. Yo siji karo biyen. Oh iya. Cuma wis rontok ram. Lho entuk apa niku? Pernah jok man petih ta, Pak. Lah apa man pete iku dilalap kok. Seisu gak ono pedang krongan meneh petih. Disetip arek-arek lanu mringis-mringis. Waduh wong sugih kan ajine rek. Kon ajine wis sugih kaya aku ngene iki. Kan ngono, doyan lalapan ya gak apa-apa, tapi dibatasi. Iya. Iya. Pak pegawene kurang, Pak. Hah? Aku apa? Yo golekno. Ya kon iki. Ya wis kado pabrikku. Lah ya apa? Jokruk bandare. Wong potonganmu koyo ngono adakno. Lho, lah mari ini Bas. Kon saiki gak ngurusi arek kono. Yo, kunci kontak ini gini. Sopo nggo Iki mana? Iya, iki. Gak cocok tek kon ngawur. Jalan laci ngono lho. Duwe laci ya? Duwe laci. Duwe sorokan. Sorokan. Ngono laci. Sorokan kono lho. Lah apa nggo kunci kontak iku. Iya. Tonggo-tonggo sak rono kabeh kira-kira sak kampung. Lho hei. Lah kan aku garap roti ini. Ngawur ae kon kota. Gampang. Aku sik nunggu arek iku lho. Arek-arekmu aku ah. Ngoten. Wis tak tinggal. Iya. Pak, iki lho tak sampeyan. Wah, lah apa jangan di bapak iku ya ono Pak duit. Lah duit setorane gawon. Iya, gampang. Cek gawe tak gawone. Tak gawone kan. Aja cek. Timbane ilang ah wis Kuwi ae. apa sih? Lah kon duit. Sing ndi? Duit sing ndi? Lah kon gawe iku apa? Setorane ndi? Duit setorane. Oh, di sewani kita. Ya kon gawe gawon lho, gawon. Iki tangan tok. Iki lho, Pak. Iya. Tinggali. Iya.
Mbok anak Wah, jeragan ora. ya apa? Tuh, dompetnya kandel. Masalah rek. Mbok nomor induk Umbah-umbah aku iki. Ubah-ubah. Tadi ya. Ya ya ya. Ya, hati-hati lah. Ngare ngewangi aku, teko dari aku. Ganteng anak bener. Lho, ya. Apa niru ibuke ya? Lho, gak kayak Niru ngomong. bapak. Oh, niru bapak ya sembuh. Kan gak mulia. Loh, ono. Dah bisa deh. Iya. Monggo. Monggo. Anu temu tanglet. Nggih nggih. Nggih. Griya sampean pundi? Oh, mriko nak. Endi? Nggih, sik tepi nak. Sing tepak lho nek ngandani wong lho. Lho, kan apa? Niki ambune kaya wong sugih. Oh, nggih. Oh, Nendel ambune. Ambune pengu. panjenengan yang suki ngeten iki. Ambune pengu nggih. Ha enak arek ngomong rek. Mboten modele ning lho kok Nggih. ketara. Alus. Bas, Eh. pernah tau kenal hari? Durung tau kok. Duyung. Itu kaya apa? Durung kok doyong. Lah, kon tau kenal Mbak Rek? Sampean napane, Mas? Kula? Nggih. Kula palike. Oh, palike niki. Nggih, Pak Sodik kuwi. Kanca nak kanca. Oh, nggih. Kanca. Anu, Pak, kula padhe anu Napa? padhot. Kenapa cicil lebas ana Gak ngono kopo. Lah aku ngomong keliru dipikir-cili ya. Delok mawon niku lho. Lah aku ngomong keliru digoyo ketularan. Karena padi. Anu. Padi. Pun sungkan-sungkan. Pun sungkan-sungkan sampean. Pokoke napa kap sampean ngomong mawon. Iki nek mboten turuti kula ketakan niku. Kon niku Sae sampean Nggih pun. kula Oh, nggih. pun kuwatir. anu nak nggih, kula ajeng taken. Nek sampean ajre mboten perlu adik wedi kali kula. Biasa bebas mawon. Mboten napa-napa ta, Pak. Mboten. Pun wasi mawon lho, Pak. Ngene ndelok iku wong ya apa sih mau mripat kenal, enak. nggih. Nggih. Nami sampean simpen. Nami sampean sinten nah? Kula Tini, Pak. Eh? Tini. Siapa? Tini. Waduh, Pak. tepake. Apa? Dola. Siapa? Dola. Dola. Pak, sampean damel teng mriki, Pak. Sapari ya. Tini, Pak. Ya wis seru tak gawe-gawe. Gawe. Oh, jenengmu Tini nak ya. Nggih, Pak. Tini. Lengkapnya. Lengkape. Iya. Kastini. Oh, Kastini. Niki napa, Pak, surat kula? Oh iya nak ya. Pas Iya. Nggih. Oh iya ya ya. suratnya, Bas. Enten Fotone. fotone, Pak. Masalah fotone ya. Ayu nggih, Pak. Ayu. Iya ayu nak. Iki kok potret ngono dek kene tepak, Bas. Dijejel. Iya, kaya ngene-ngene mulian. Oh, ngawur ae kon niku. Anu, Pak, kula pados pendamelan lho, Pak. Lho, gak Tompon tombol. ndi nggih? Tompo-tompo iki lho kan jeragane ta. Wis ta lados. Tompo gak tombol apa jari aku ta. Tampon. Nono apa-apane aku tanggung jawab. Waduh, ora apa-apa ya melayu tik kok tik. Gak tanggung jawab tik. Enggak ada pabrik ta, Bapak niki? Loh, pabrik. Roti nak. Roti napa, Pak? Eh? Roti napa? Roti mambu. Roti apa ya roti tawar ono, kismis ono, roti keju ono, sembarang. Campur nggih, Pak. Campur laran. Roti campur-campur. Bas. Ah. Nompo arek delok-deloken. Apa? Sesuai no barek-areke. Iya. Nek potongane ngene iki, Iya, iya. dikeken bagian duit-duitan ngono lho. Eh? Bagian duit-duitan ngono lho. Tak ada duwian. Lah kok sing ngewangi. Entek duwike. Oh, apa tik? Niki Pak ijazah kula enggak ada ijazah. Waduh. Lho ijazah papat ngene. Ijazah, Rek. Masalah. Lho. Kok gak nutuk SMA nak? Eh? Pak nggih notong Iki lho ijazah SMA ngene lho pernah iku Oh, suka. iya. Wong SMA. kualik macane. Oh ya Mau kuali kuali. SMA. Nak gak keliru nak kon nyebutkan melok bapak nak. Lah Hah? napa asih, Pak? Sebab bapak iki bener pabrik tapi pabrik bukan pabrik besar. Pabrik cilik-cilikan, pabrik sederhana. nak. Nek pernah gak wani nopo, tak tompo. Ojo dik kok ngono ngawur. Lho gak iso. Ojo aku. Lho, pernah ragu-ragu ngono. Iya gak. Ngene nak ya nek melok bapak nyebutkan pabrik roti, lakon tak tekek ngene kantor. Oh, nggih. Kantor Pak, ndi? matur suwun. Kantor pos. Saya digendeng kok dengan digendeng. Sita lah, kantor. Wah, kamu tak lo. Kantor. Goblok iku Kantor tak lo. nolak telu sih. Oh, kantor dia tak lo. Yo kantor roti ki goblok. Gendeng iku tak lo. Ngarep tamburi tak tengah ngono lho, Pak. Oh, wong ngono kur. Kantore. Kata kantore. Akeh nak. Siji damel ngurusi perusahaan. Iya. Siji damel ngurusi perkiriman. Iya. Sing siji damel klesetan. Iki kantor wong remek ibarane. Dadi kon tak tekek kantor sementara. Ya, sementara nak ya. Kon iso ngetik nak. Saged, Pak. Oh. Tapi nek ndelok drijine, Ah, iya. lincip-lincip. Nah, terus ngene nak ya. Kon njaluk bayaran harian, apa mingguan, apa bulanan nak? Terserah mawon, Pak. Apa tahunan? Kok tahunan kok Ya dalu, enak, Pak? barek ngerapel ku. Ngerapel anune nak apa ku? Iku lho Sing ongkos. enak, iya ya. Iya, iya. Sing enak tahunan ae, Dik. Lho, lah Tahunan. suwe Lho, iki. tapi dijaluk dhisik. Oh, nggih. Jaluk dhisik. Nyawit gaene males.
Wis ngene Ya bulanan biasa ae. Pak, nggih bulanan nek teng kantor. Ya, saulan kon tak kei 250 nak ya. Ojo kuwatir nak masalah iya nak, ojo kuwatir nak ya. Mergo aku iki ndelok kon melasno. Sakno nak Ya ya. matur nuwun nek ngoten. Iya ya, di samping iku nak ya. Harus dipikir ta Wis. 50 iku. Kon melu nyatek sih dikon Dik. Di samping iku ya nak ya rene omamu ado, gak perlu mulih, kon tak kei kamar spesial kanggo awakmu. Oh, nggih Pak. nggih. Sebelah Bisa, ndi? Sebelah ndi? Kon sebelah ndi lah kan ala ono. Lah, sebelah Kamar kamar sepen kan ono, sindi. kamar sepen kan Buri. ono. Iya. Iki lak jajan telu ah. Iya terus? Ah sing siji adik iki. Iya terus? Sing iringane tanggonane pas sebelah iki. Kon gane. Iya. Aduh, Napa Pak kesel Pak? lho gak ngono sing iki kan dikon sedek tak bagi. Ngira jogon. Oh, Pak. dicatek. Pegawe anyar. Gak cocok kon ngampuri iki adakno. Ya. Terus nggih. Di samping kon turu ngene pabrik kene, wingi rumah tangga campur nak ya. Ya ayo sing tangan sing enteng. Nak. Nggih Pak. Ojo dikantongi tangan. Aduh. Nggih kula sanggup Pak. Tangan ojo dikantongi nak. Ya bantu-bantu nyapu nak ya. Oh nyapu. Iya. Nyapu apa Pak? Laut. Nyapu latar kayak gini lho. Nyapu latar ngene lho. Nak. Ini ya. Ya nyapu latar ngene lho. Pak. Mulane tak jelasno. Nyapu latar, Nak. latar ta halaman dalam. Yo halaman dalam kene nak. Ngono lho. Halaman sak monten ambone. Iya sapuna. Waduh mboten kuat Pak kula enggak Pojokane salah tok. geger. Pojokane tok. Oh, loro pojokane. dengken nak. Nggih. Loro dengken. Nggih Pak. Wis aja nyapu nak ya. Nggih. Masak adang. Oh, adang. Iya adang. Adang beras. Gak kerikil. Yo beras nak. Macam-macam badang roti napa? Ketan, wonten no? kabeh? Roti lah pabrik wong kanggo pribadi yo adang beras nak. Nggih, dipususi Pak. Enggak buaken. Yo dibusus ngene nek gesek ini lho nak. Soale kula menate teng pawon Pak, kula niki Sano, sekolah Bas. tok. Sano. Oh iya gak iso nak ya. Sano. Wis aja ati nyapu aja ati adang ya. Wis saiki umbah-umbah nak. Oh, mbak-mbak kain. Iya, gak seng. Umbah-umbah kaya kain nak. Pakaian sampean nggih. Iya pakai aku. Nggih mboten napa-napa Pak, ngira sampean nggih. Iso nak ya. Saged. Kali sabun nggih. Gak ambek wedi nak. Oh ngawur ya takno. Nah nek kok sembarang sawangan nyalot ngono iso melok nyambut gawe ngene Kak. Mboten Pak, guyon. Oh, kok. guyon. Nggih, saged mosok wong wedok gak iso. Sawangane wong dewok kok. Wong dewok. Ayo mangapa? Aku iki Ayo kopo. mangapa? Aku iki kopo. Oh takno. Lah ya nek iso. Ditapa nggih Pak. Iya tak tampi nak ya. Nggih. Nah saiki Ya konek. tak terno nggone karo iki. Iya, Ya apa? tak terno nggone ya. Nggih. Lah durung nggone ya. Durung numpak becak mek kon. Iya. Amblas arek iki. Potong apa terongoan ngono kok kon iki. Ngoten nggih Pak. Iya bathukmu lho bathukmu. Kira pernah kabeh aku pas. Bathukmu setengah nunung bathukmu iku. Pikiranmu maju tapi ya iku amblasan kon iku. Lah aku mosok ngene-ngene sih, Pak. Ayo nak. Monggo bareng. Ya numpak motor Bareng motor ya. Oh, iki motor sampean? Ojo, iku gembosan motore. Motor kowe. Mbak motor apa iki nak ya? Nggih, Ayo cek ya. Nyambut gawe jeragan pitik. Ya jeragan ndok. Kula pitik. Lah omongi masjid iki. Kula ndok nang ngene Jember. Tak tumpakno sepur ndok rong kranjang. Bareng nang ngene sepur krungu rame ndok tendangi wong pecah kabeh. Jaga keamanan. Aja sampe ndoke pecah kabeh. Kari sak keranjang tak kurep ya mbek aku. Sepur budal teko Wonokrama. Ndok tak junjung netes kabeh. Sangane tak grem ya ntaran. Wis pancen nyambut gawe iki ya enak ya gak enak. Ono rugi. Loh. Ono nek golek pitik, Katrol. oh katrol. Langsamu proyek dah. Jare jerakan pitik. Iya lah. Kon kono pitik mati. Oh, ngawur ae kon niku. Lha apa pitik mati kok? Urip-urip, Pak. Pitik talkun gelem. Pitik talkun. Gak kena digawe soto iku. Gak ngabluk kon. Lah, Gegedan pitik. Kok pitik takon. Kok pitik biasa. sekarang apa tambah banter. Lah kon pitik talkun kon. Lah pitik apa? Ya pitik Jawa. Aku nek kula langgone Kediri. Ono pitik gak pitik Jawa gelem. Heh?
PT gak petik Jawa. Iku lah PT kayan-ayanen. PT gak sampe Jawa kan. Lek kepinginan nang Blitar akeh, petik balik sapa kebon uwak Cak. Iku nanas. Olah pokoknya badan iku. Oh, PT wali sapa kebon. Lah ya kula nanas ya diagak petik bangkrut ya kula nanas. Iya, aku gak mesti loh. Kula jangkrik barang. Ono wedhus domba kuwi. Wedhus domba. Aduh, wedhus blendingen. Tapi sembarang kok kulak ya. Lho sembarang tak kulak aku pokoknya ndising payu. Roti lho. Roti ya tak kulak. Wah. Bapak iku jerakan roti. Roti? Heeh. Aku nek ngono gak kulak njaluk apa lho. Aku bapakmu dhewe ae lho. Iya, Njaluk. iya bapak dhewe ae. Oh wadah. Misan njaluk aja siji loro nggawa truk ngono. Ah, ya ngono do nrimo. Ya marun tak gekno omah. Hah, bagus. Api atimu lho kon ngono. Iya. Iya. Marun tak cancang tak pathoki. Oh, kon niku tantane gak enak omong. Ojo njagakno ta. Iki ngene Cak. Iya. Beneran pedhuk peno. Bapak dadak nrimo arek wedok wayu. Waduh. Gawe anyar. Seneng kon. Kan aku petare wedok lek irungmu mekrok. Kok pada nambah awakmu dhewe aku gak kira kan. Waduh. Gak kira kan wedi. Iki melok kamelo kon ya. Terus apa aja? Gak ngono sing tak maksud iku. Iya. Bareng ana kono rong dina lho, dadak arek nang pasar. Terus? Ya. Kula glepung. Iya. Glepunge roti iki. Njupuk glepung. Ayo cukup glepung nang pasar. Dadak ana pinggir kali ana arek bayi digomuli. Mesin gak digomuli ya. Iya. Terus digono kantor polisi perlu dilapurno. Heeh. Dadak saking wedine terus digomuli diaturno karo bapak. Lho digomule Diaturno Rama. Wah, apa omonganmu kelinci pendiaturno, digomule ditukno. Oh Surabaya lak ngono ditukno. Lah terus bapak curiga. Curiga bapakmu? Jare niku anakku jare. Oh, sangkakno kon niku hubungan gelap ambek apa? Iya. Pembantune bapakmu. Sadurunge arekku mlebu rono dipikir aku hubungan gelap. Saiki arek wis lahir. Iya. Edok-edok golek penggawean perlu nek kumpul balik aku. Dadak tuduhane bapak itu begitu. Wah. Ayahmu nuduh begitu. Kae pancene kon gak berbuat ambek pegawean bapakmu ya tolak ngomongi bapakmu. Lah saiki ngene ae. Saiki akonono mari sementara rek. Akonono lek bojomu. Lho kok ngakoni ya pecah gampang arek iki. Engko tak kei dhuwit. Aku dhewe bojo hari ini. Ngakoni tok ngono lho. Wae anakmu bek niku. Iya. Iya, anakmu bek. Akonono tok tak kei dhuwit perlune. Arek iku lak saiki diusir karepe. Lho, bature bapakmu diusir. Iya. Lah karep cek balik rono maneh sakno ya. Lho pamane gak balik rono? Sakno ya. Sakno ya. Oh, anakmu. Anakmu kon niku Lah karepmu bayi iki takoni anakku. akonono anakmu. Mesti santolo ngene ae. Bayi takoni anakku. Iya. Lah bure bapakmu tak rabine pisan. Lho aja ja. Oh, anakmu lho. Anakmu. Aja, ya lek awakmu iso nyukupi. Wong Upamane saiki kon wis duwe bojo. ya Iya. soalnya rumah tangga lek paduan jiwa. Iya. Cinta pada cinta. Aku upamane cinta ambek bature bapakmu. Bature bapakmu gak cinta ambek aku. Iya. Lah kuwatir nek kon nyiksa batine Iya. wong wedok. Iya sakno. Tapi cinta gak cinta tak urusi dhewe. Wong iku tak rabi. Lah apa kon wong jaba melu urusan cinta bojoku? Heh? Iso kono tok mari ya. Tak rabi kale. Aja. Anakmu. Anakmu. Lah lek arek iku kok rapi lah yu lastriop. Wis ngene, Iya. tak kei dhuwit 50.000 akonono. Perlu arekku cek tetep nyambut gawe kono. Lah ngono aku tak budel. Tak budel lah ngene bapakmu. Iya, Iya. iya. Akonono warani ku lek Bayi anakmu. iki tak akoni anakku. Lah arek iku warani Lah, arek bojomu. wedok iku tak wara bojoku. Gila ya? Iya. Ah sakno rek. Ndelok pene ku sakno nyambut gawe kesurang-surang ngono ya. Iya. Ngomong-ngomong titik kae. Curang-curang. Lah apa peno sapa Gunung Sari ya? Heh? Yenane jare kelelep. Lho, aku ndelek wong kalap lho. Ojo golek wewean ae. Lah apa wae ana kanca dhewe sing kelep nok kono. Iya. Ketok Iya. irunge tok. 50.000 ya? Heh? Heeh. Engko Iya. tak tambahi. Aku nang bapakmu ya? Iya. Tak koni bayiku anakku. Anakmu, lah, arek Tak- wedok iku bojomu. Tak tawara bojoku. Iya. Tarabi temenan. Oh, aku nono tok ae kok. Oh, anakmu. Sokran iki kandhane. Wah, iki ya apa? Lho numpak becak. Kan Lho. Sokran. Waduh, lah jenenge bure bapak sapa? Oh, durung tak kandhani rek. Waduh, lak mencel kabeh kok. Anake lanang wedok gak tak kandhani. Waduh. Lho. Iku apa rek? Tin. Kon lha apa? Napa Mas? Kon niku yo ngono nggih perkara ae kon. Kene lho. Perkara napa sih? Sampeyan Pinggir
pinggir tengen. Kulon iki pun bengong lho. Senenge ngomong kono kiwa ae. Lah sampean desek mawon kulon iki bingung. Rotok maju, kupingku iki dublek. Enten apa sih? Kon iki apa nubahi kok gemule kon dadi perkara kuwi. Lah nggih karep kulon iki saaken, Mas. Mboten ngertos nek bapak niku murang-muring ngoten. Sakno tapi efek iki lho. Efek napa sih? Efeke lek dianu bengung. Efeke nang aku. Son niku lan. Trimakno aku iki berbuat bare awakmu, men-men lak serana nang bapak polisi lah apa kok muleh. Sampeyan niku tiyang pundi? Ya wong kene lah kok muleh lah apa? Lah nggih karep kula niku saaken. Lah sakniki napa koyo Ya ngeten iki. bapak muring-muring kuping jopopong gak karuan iki. Pokoke lah mboten sih, lah mboten anak sampean sih. Iya tapi nyatane saiki aku dicurigai karo bapak. Kon mesti kate diusir. Kon malah mesti dikon nyingkris sih. Saiki lak mbulet ae lak abot aku kon. Lho, lan apa abot sampean niku? Wah kon dadi perkara jane Aku aku. bingung mboten enten sing kula jujuk, Mas. Mejane sakeng. Oh, lah wong ngene aturane carane. Oh, wis jelas terang terwoco nek iki aturane. Lah ngono budale emang klebon orang-orang, Pak. Rundingan, semayan, koperensi, sanusi, siatu, Mbok. Oh, mulane enak. Apa sih, Pak? Apa-apa kapu takon kon arek iki. Mulane kon sik prawan nak ya umurmu sakmono, dadak kon lancang. Terus ya apa kok wani gandeng renteng kan nggo bayi. Anak sapa iki? Anak sapa iki? Lho niki yogane tiyang. Yogane tiyang. Sapa ngaran anak orang-orang? Lah nggih lah sampean curiga kali sinten sih, Pak? Wis irunge kaya aku irunge arek iki. Irunge kaya aku iki nek gak oleh kartolo gak pantes iki. Lah napa sih, Pak? Mboten sumpah mboten. Lah nyatane kon takon hubungan glepung, takon setor kene perang trek, mule-mule nggo bayi, nek gak nek kartolo anak sapa iki, Mboten kok, Pak. Kon kok lanci angkon, Halo. Apane, Pak? Sing kok tengeri ku apane lek? Irunge padha mbek aku irunge. Wala, irunge lah mosok ro wong ana padha gae ta. Iya tapi irunge jungkel Padha Kupinge loro kupinge yan. Lah iya, tapi gak mungkin lek anakku. Wis saiki ngene lho, nek kon tetep anak. Ini sampe kedawa perkara iki ya. Aku rumah saya ISIS. Isin ya. Sampe kedawa perkara iki. Soale kon tak tolong cukup gak apa-apa. Pokoknya dino iki detik iki hari ini hari kiamat ya. Pokoknya kon saiki kudu oret pergi dari sini wis. Sampe sida ngusir kula. Wis tak usir kon. Aja nang kene. Sangoni. Lah apa nyangoni kon wong kon salah? Bayaran dhisik sing setahun iki lho. Iya tak bayar nek lho. Grobiak. Wis. Napa grobiak ning, Pak? Napa? Mbok kono apa? Kon dikontrak setahun wingi ket mlebu terus marno iki dikek bayar setahun meneh balik maneh, Dik. Ya. Balik ka iso. Oh, ngawur. Nek kok kene kan terus. Nggih, Pak, nyun Pak. Kayak contoh jelek kon. Lah napa? Bapak itu kan lihat-lihat toh, Pak. Kenapa? Kenapa? Itu siapa itu? Ini pembantu saya. Nah, makanya kan kasihan. Tuh. Siapa kasihan? Gak salah, Pak. Arek iku nemu bayi no pinggir kali. Oh, mustahil. Mustaman, Mustaqim. mustahil. Oh, arek mus-musan mulian. Omongane kok sidik kali ngomong. Mus-musan dadakno. Ayo sing bener mustahil lah apa mustaman mustaji barang. Wis saiki ngene berarti peno tega karo aku. Tega mentala. Iya nane mentolo sebab kon iki mbusek namane wong tua, ngerti kon? Terus kape berbuat apa Bapak saiki? Saiki nek perlu kon ngira pisan wis kananan gak apa-apa. Kok manis kata-katamu? Yo parek wani arek. Waduh sik wanine wong tuwek kon. Ya lek peno gak ngaku anak mergo perkara buru iku. Peno nudul lek iku panjenengan lekku. Iya. Aku tak nyingkir. Ya nyingkir nak. Nyingkir. Sik ketunggu wong tua kon ngono le. Lho kuwalik. Wah, bapakmu ketunggu wong tua ya apa sih kon niku? Lho bapak niki sapa sih? Lho bapakne aku. Oh. Terus aku. Sementara iki bapakne aku lah meneh buyar. Dadi kanca biasa ngono lho. Nek kon nyingkir nek perlu motor pilih motor iku. Motor sapa? Mbok motor sapa njaba iku. Lho Wong motor loro remuk kabeh kok dijojokno. Yo nyingkir aku. enak ngono wis. Masih gak ngodhek gak apa-apa. Ditenono. Apa ngancam kon? Gak. Ditenono kon. Apa? Sing hati-hati. Lho iya tak hati jane. Ha iya. Wis tiba. Ya, Oh, anakmu ah kon. wis tiba kon ya. Balik Cilono kon. Ciloko kon ya. Ya, aku bedal, Pak. Arek aturane kaya aturane. Oh, nek gantenge ganteng tapi carane gak ngono. Wah, arek kok gawe karepe dhewe. Wis, tolone iki gak apa-apa. Sing penting tak atur pabrik iki.
tambah tahun derajat iki tambah ceblok. Biyen niku nyambut gawe enak-enak nyambut gawe dinas. Bareng nyambut gawe dinas leren dadak dodol bumbu. Wis gak apa-apa. Pancene oper haluan. Bumbu kula isu aku nang pasar Keputran. Brambang terasi Lombok tak dol awan-awan. Bareng kabeh wis komplit jam 12 budal tak dadi sambel. Wis saiki dodol rokok, rokok ya ngono. Kon. Lali ora. Sit. Wah, Iya. sapa ya? Allah, bosok lali riri. Sapa? Oh wingi kon nyang omahku kutekno sego di pawon. Bosok lali Siti kancamu dhewe. Oh, ala Siti. Iya. Dodol apa? Rokok. Pak-pakan. Oh, waduh. Maksudku ya pak-pakan tapi sing tuku lho. Eceran terus. Tak coba situ ya. Yo. Tuh, wis dalar. Korek. Nek nyoba wis apa kon niku. Iki lak eceran sih. Ya tapi nek situ iku badine piro? Lho, lak Situ. eceran tuh situ lah gak apa-apa. Ngomong-ngomongane akeh lali gak bayar. Korek. Iki lho. Riri. Apa? Setari. Sing jes niku aku takon. Lho. Aku kan menghormati kok. Lamun sok korek durung sampe teko tanganku. Niku macem-macem tok kon niku. Oh iki kan awak dhewe iki ya wis Waduh, latung dibani enak ya. siji barek rokok liya-liyane ri. Siji. Bani iki nek disumet disedot itu beluk ri. Iku duduk beluk iku. Lah apa? Marmoji. Mulai biyen ya beluk iki, Dik. Enak ya. Duh, kon dhuwitku menyandir rek. Waduh. Piro Niku siji? sithik 75. Hah? 75. Betul cok murah-murah ta. Badine piro ngene? Lah iya, badine gak sepiro. Lah 75 aku lak piro? Golek selawe. Badi alah. Sampai 50. Kok tibane ya akeh badine. Tak pikir badine 10 tapi tibane Loh. badine 50. Nek gelem ya tukune gak gelem ya wis. Iri masa. Sak glenter 75. Iya, tapi rasanya kan siji, kok Siji enggak, campuran siji. tak asli ku. Enggak siji kasih. Dadi loro. Sisan ya? Heeh. 150. 150. Meneh mari duwe ya. Wis gak iso. Kok iso Kalau tak meneh balekno apa? lho, tak sumet situ lho. Ya iki tegesan kon balekno. Lah oleh tak Lho nek gak. balekno sak kilo gak apa-apa tegesan. Lho lang. Ngomong ngamu Jare sih meneh tadi gak oleh balekno. duweke. Oh sini ndi kan. Lho, wis disumet. Wis pulpen tinggal pulpen. Pulpen tinggal. Apa bol tadi? Iya. Lah iki wong linci petok kalau jero. Wah, kok niku pancet ae kok niku dik kok niku. Durung kali pernah lisa iki. Sapak. Mesisan Ya utang sapak gak ini. siji. Ku nang golek aku nduk tikul. Ana ndi? Ono wayang ya dodol wayang-wayang. Gak ngono. Kok dodolane wayang-wayang ngono. Iya, aku yang ngiras-ngirus. Jare kon kok ya main niku ngono. Ya kadang-kadang iku ya dodol ngene. Katalog kartolone ono ya dijak. Lah iki kan tempat mendaya. Oh, aduh, Dik Sapari. Iya ya. Aduh luceng, Dek. Waduh, ampun pengenges. itu tiange. Oh iso ae kon Ya wis ngene ri ya. Iya. Sapak pira iki berarti? Ya biasa ya kira-kira dhewe. Meneh ya, duit Hah? ya. Meneh, wong gak nggo duit. Meneh ta? Meneh ta lah. Iya, meneh nek gak iso anakmu kon nanggonku ya. Lah rek sekolah. Ya. Tak-tatake. Sekolah ya rek wis pokoke eling lah wong pira sak pak Iya, rek. piro? Mos aku mbujuki kon sak pak. 600 sih sak pak. Iya meneh tak 1000 lah. Kon. Ya. Iya. Wis ngono. Arek-arek lagi duduk. Lho korek emang korek selawe korek. Lho korek gak embo ta? Lho embo ya apa sih kok padane biasa bumbu sak pak iku embo. embone korek situ. Yo korek dhewe, rokok dhewe ngono lho. Ya misan rong pak nek ngono. Ya wis rong pak. Gak sak grosisan ta. Nang bayar tahun Kon mana ya? repot kan niku, eceran gak oleh, sapa gak oleh, rong pak gak oleh. Sing dodol sesuai blender. Ya sak gros pisan ngono. Ya sak gros. Ya. Gak wis ya. Dikarwani totalane ngono lho ya. Iya. Berarti piro? 7.000 ya? 7.000. Wis meneh lah ya. Meneh ya. Nek kepethuk maneh. Dik, kok niku mancane mbulet kok niku dik. Ya mesti kapan-kapan aku kepethuk maneh. Lah kepethukmu kapan? Nek rekaman. Ngonteni rekaman barang ngono Wis kok. ta lah paling lak kepethuk maneh sing gawe maneh. Ya sampai no Parno ngono ya. Iya. Ya ngono ri ya. Iya. Iya. Hati-hati ri. Iya, Dulu ngasono obrakan iki. gak apa-apa aku dodol disiplin kok, kaki mbok Lah jalan. iya hati-hati kok niku. Sing ngobrak ya kanca dhewe kok. Wis. Ono obrak-obrak kan ya. Mas permen.
Oh, lho, Tin. Lho, Cak Ri, kok sampean dodol rokok ta? Iya, wis. Mangane tak delok-delok mangaman kok diluk ae. Bisa jane aku izin tak kuat-kuatno. Lah apa? Perkara dia Saingan, kanca lho. sekolah lah gak apa-apa ta. Saingan berat aku dodol iki. Lho, ambek sapa? Lambek Tris iki. Tapi dek dodol Mojokerto. Sampeyan ya apa ya Cak Ri? Lulusan sampean ku apa kok dodol rokok? SDM. Lah sampean gak nerusno, jangan Nah. lanang montir. Lah terus ya apa misalnya keadaan kayak gini terdesak iki. Oh, Ada ekonomi. Wis gak apa-apa Cak Ri, ya sambil golek penggawean sing tetap ya. Iya, apa ngerokok? Dari sampingan. Kon ngerokok. Enggak, aku mah itu permen lah delok lu sampean. Kene permen ya eceran, Tin. Iya. Jagane arek siji lah kan gampang bojokane. Oh, permen ya diecer. Heeh. Ana Cak Ri. Kon niku anake sapa kon boyong-boyong? Lah iya aku iki jane ngono susah lho Cak Ri aku iki. Lan dia anak Bingung kok aku. susah ya apa sih? Dudu anakku iki. Heh? Dudu anakku. Ngono lonceng kon. Kok lonceng sih? Lancang kon dudu anakmu kon gawa ngalor ngidul lah masuk angin arek. Ngene lho aku beneran ya medhuk sampean. Sampean gak duwe keluarga ta? Aku bujang. Oh sik bujang. Iya. Ngene mari Cak Ri tulungan aku. Heh? Tulungan aku. Kok nyabrangno ta? Rasamu aku Nyabrang. yuyu kangkang ngono ta? Lah apa aku wis kulino nyabrang dhewe kok. Iya, tolong Gak, apa? aku ki lak wis nyambut gawe sih Cak Ri. Wah, tepake. Nggone perusahaan roti aku dek nduk kantor ya. Lho, tepak pindho. Tak turune ijazahku. Bareng ngono nduk kono, aku lah kok lancang sih. Lho lancang ya? Iku apa nggawa mulai arek bayi iki. Wah, kon niku ya apa yen gak iku anake wewe gombel. Kon Lah apa gawe. wong arek kok ngarek bener ngene. Sing Bareng tak delok- gawa mulai, lha delok apa lho. Wah, ayu. Ayu wedok ya Ri. Iya, ayu ya wedok. Lah ya bareng tak gawa mulai tak jerakanku ngamuk-ngamuk ya Ri. Oh, ngamuk-ngamuk. Curiga ngono ta? Iya curiga. Diarani aku ki seneng mbek anake ngono lho. Wah, kon niku ya apa kon niku perkara nyambut gawe enak-enak ono persoalan. Iya malah aku diusir lho Cak Ri, aku bingung aku duwe jujukan ya apa aku ki. Lah njujuk kok rumah miskin ngono. Rumah miskin, melane aku njaluk tolong sampean iki Iya, ya. iya. Jaluk tolong. Ngene mari Cak Ri aku nono mari arek iki. Lho, kok lakoni? Iya. Aku nutupi. Sampe ngakoni bapake ngono lho. Wah, motin. Wah, Alah, aku sementara. nutupi gedek bolong gak kober. Nutupi bayek. Alah, monggo temen sampean ya gelem ambek aku. Gak ngono nih arek iki ya apa ya pamane tak tutupi ya apa? Ya gampang, wis tak pokoke Iki beres. bakul-bakul cilik rokok iki. Iya. Terus? Lho gampang meneh tak gedekno. Wah, kon niku rokok cilik gak ngentekno rokok gede. Oh niki ya apa sih? Ditambahi dagangane ojo ngene. Oh, supaya gede dagangane. Lah iki yo sing gedhe ngono lho. Iya, iya. Pokoke biaya teko aku, pokoke sampean gelem lho ya. Temen ta? Iya iya. Jenenge sapa? Jenenge iki Lastri. Lastri. Iya. Nah jenengmu tetep ini ya. Iya tetep jenengku. Lastri arek iki wedok. Lah wedok. takoni pamane, "Lah maratuamu jenenge sapa?" Ngomong Bejo. Bejo. Oh iya iya yes. Temen ta? Temen lho janjimu ya. Oh ya. Heeh. Jenenge Pak Basman. Apa seman? Iya pabrik roti lho. Iya taruh aku. Iya Rono. Iya iya. Temen lo cari ya. Iya iya. Monggo. Lho, Kula Pak. lah apa kon balik? Lho, sampean niku pun murang-muring rumiyin ta? Apamu sing kari gawa nak? Lho mboten enten barang. Butuh apa kon butuh duit akeh? Kamu balik ini. Pun cukup. Nggak sial pabrik iki. Ngerti Kula kok? jenenge genaken, Pak. Ngenano apa sih? Sampean niku pun murang-muring. Ah, terus ya apa ya apa? Laren iki enggak ada bapak. Enggak ada bapak. Temen tak kon iki? Nggih saestu. Baru rek. Mane kesusu mawon. Kurane enak nek bapak nak. Lah niku napa teng jaba? Kene lho, Mas mlebu. Monggo monggo. Nggih, Mas. Nuwun. Sampean malah nyeluk Mas. Waduh. Mas perimis. Bojone kok watu hitam. Ini mulane kon labrak-labrak oleh bojo kaya areng setingkul. Nggih, Mas. Anu, Apa Mas? sampai budi. Apa, Mas? Boten-boten. Monggo. Pinarak. Mas, Napas wis nutup-nutup kena. lagi monggo pinarak, Mas. Sun. Sampai niku pun kebeneran, Pak. Napa sing lho niki? Sampai niku wong tuwa. Nggih. Nek nek diajeni niku mau ngoten carane. Nggih. Lah napa sampean bojo kula sampean usir-usir?
Anane klosir kula di salah paham. Salah taham curiga sampean nggih. Nggih. Sampeyan mboten sumrap kula nek bojone arek wedok niku. Mboten ngrenos. Mboten ngertos. Mboten ngerti lo taboki kapok sampeyan nggih. Iya, Tin. Iki bojomu temen, Tin. Iki bapakne lare niki, Pak. Ngono kon ben gak ngomong, Tin, kon Kula niku. wedi sampean murang-muring mawon. Lah, saniki kula takon. Nggih. Mas nggih. Nek pancen iki bojo sampean. Sinten sih jenenge bojo sampean niku? Bojo nek dites. Testing gak oleh. Wong testing gak oleh. Jenenge Tini. Sinten jenenge? Tini. Oh, Tini. Lah anake niku lanang apa wedok? Wedok. Jenenge sinten? Wedok niku Estri. Nggih. Jenenge? Jenenge. Lastri. Cocok ya. Lah ya napa kula bojone? Lah bapakne Tini sinten jenenge? Bejo. Bener ya. Ya napa mboten kaisinan sampean? Nggih, mboten. Tin. Ya napa, Pak? Ya sepurane Tin ya, bapakmu waktu iku malah erosi ta. Emosi, Pak. Oh, emosi. Ya, Pak, Dik, erosi ya. Wis jan mlebu kan mangan. Kenapa-napa, Tak? Gak wis. Kon balik rene maneh, Nak. Nggih. Bojomu tak nyambut kene, Nak ya. Nggih, matur nuwun, Pak. Pokoke kon ngedol motor lho, Nak. Kon nyopir motor lho, Nak. Nggih, Mas. Waduh sumbung. Masih mlaku ngono ya kaya. Pak, Loh. pernah ya apa Pak, mulan dah wong ku mikir dhisik. Niku tua-tua berapa kakek nyolong beras ya apa bener. Seneni maneh rek aku. Ya, apa sih aku iki? Apa Nak? Arek wedok kok ana bojone. Kok malah aku diusir-usir penono do aku. Ana bojone arek wedok iku. Ya arek ana bojone. Lho kok gak ana ya apa sih? Bojo ndi maneh? Lah ya ana bojone tangga. Lho, ana. Oh ya ana nduk jero. Lah iya lah ana sih. Iya ana nduk jero. Wis teko sih. Wis teko. Wonge dhuwur apa ndek? Lho wonge dukur, ireng. Lho, Ireng bles. penemulan aja kacamataan ta. Lho, wonge ireng bles kuku-kukune ya ireng. Untune ya ireng. Bles bolos. Ireng bolos wonge. Pernah iku keliru, Rambute Pak. ireng, motoe. Wong iku gak dhuwur ndek, rambutnya brentik. Oh, apa kon ngawur ae. Wis teko ta wong? Lho wis jero ya apa? Oh, lho kan. Kon sik kae teko kan. Lah, ayo kowe teko aku ndelok awakmu. Ditututi gak ono sak. Lah aku ndelok awakmu mas durung. Iki lho bojone Iki sapa iki? Iki bapak. Lho kok elek iki? Ya iki bojone lah. Kula bojone anu pembantu sampean. Oh iya. Nek tinggal mlebu nak. Lho, tinggal mlebu nak. Ya apa? ngono jare kon. Wis sepurane nak. Kok beli loro bulan. Gak ngerti aku tak ngerti. Kula bojone pembantu sampean. Oh, nggih nak nggih. Nggih. Nun sewu nak nggih nek sampean iki bojone pembantu kula jenenge niki pembantu kula. Nggih. Kula jeng takon nak nggih. Nggih. Sing genah mawon pun kesusu nak. Ora napa kesusu. Nggih. Bojo sampean iki sinten namine nak? Niku asale biyen niku dugi Lamongan. Lah nggih. Nggih dugi Lamongan terus kula seneng padha seneng terus kula kawin. Mboten ngoten. Bojo sampean iki nggih lah. Nggih. Pembantu kula niki lak bojo sampean ta? Nggih. Jenenge sinten nak? Iku nek mboten salah ngarake numpak prautu. Ngarake. Lho mboten niku nak. Jenenge bojo sampean niku nak. Jenenge bojo sampean niku. Jenenge niki. Nggih. Jenenge sing buru sampean niku. Nggih. Sing kula rabi niku. Nggih. Niku jenenge Oh, bo. Lho gak ngono nak. nggih. Jenenge bojomu lho sapa? Sing ngeten mriki niki. Iya. Niku jenenge Tima. Lho kon menclek maneh. Ya apa rek? Lah anak niku lanang napa wedok? Lanang. Lho kon. Lah jenenge sinten nak? Benu. Lho kon. Tambah nemen. Lah wong tuane niku lanang napa wedok? Jaler. Lho kon. Jenenge sinten nak? Lasirun. Wah, Nggih cocok nggih. Kan mang mulane kon gak medhuk ya aku mencelek kabeh kan. Cocok kabeh. Oh, apa anu nak? Enak dulu. Kene. Oh nggih. Masalah. Iki sapa lagi? Iki sapa? Mbok kan aku tak Loh, Pak Malik. Kenapa, Pak? Hah? Kenapa? Ngene lho nak ya. Saiki ngene ae ya. Kon tak takoni. Nggih. Ya, Nggih. aku takon iku aja sampak keliru salah weso. Mboten. Si bojomu jenenge sapa? Tini. Ya apa? Tini. Tini. Nggih. Tima. Aduh, lo keliru lo. Lo waduh. Lah anakmu iku lanang apa wedok? Wedok. Lanang. Lo kerta lo. Jenenge sapa nak? Lastri. Benung. Waduh lo. Lah maratuamu lanang apa wedok? Lanang. Wedok. Lanang. Jenenge sapa? Bejo. Lasiro.
Aduh lo. Wah, yo apa menclek iki? Lo bapakmu ngomongnya metes lo. Gak cocok blas lo. Loh, Kran. Apa Loh, Ri. loh Sokran. Lo kan kapan? Loh, aku bojoku iku. Oh, duduk. Iki, sanes iki. Iki sanes bojone. bojoku? Lho, Iki. Saparis dak rokan iki. Iya, kene ngomong selana dodol rokok bojone. Iki gak ada bojo dhewe kok. Iya, Ri. Oh, lagi. Kan tak kaplok kon kok. Sing asli kula bojone. Loh, niku pun gak ada bojo niku. Sapa bojone? Lah, Lastri ning napa? Yo apa karo di bojo. Nek ngono iki tipu-tipuan ya akal-akalan tok iki nek ngono. Lho, ya apa Pak. kok? Pancene mang tak akal supaya arek iki balik sakno. Iya, iya. Nyoto-nyoto lek dini pancene nemu, dadi duduk oleh kula. Lek peno menteng pancene curiga ya sapa tak rabi apa upamane lho. Lek gak ono elek wong aku bujang dini bujang. Benar-benar iki anak nemu. Iya ta? Aku gak apa-apa nak. Aku Iya. kuat nek kon berbuat jelek trobo bare anak buruku aku lagi isin. Ngono lho. Boten kok Pak, saestu kula nemu lare niku Pak. Oleh nemu ya. Nggih Pak. Taruh ngono bapak oleh bagi bola mang bingung. Iya Re. Ya apa? Ya sini. Opo, we? Ya Pak. Bayi iki ayo di anu nang kantor polisi diserahno. Dadi nyoto-nyoto lek bayi iki nemu. Iya. Supaya gak ono perpecahan rumah tangga iki, arek iki jangan tak rabi. Ya serapi nang iya, apa iya. gak apa-apa. Nang ku dijalukno bantuan Sokran sithik barang kon ngebul. Iya, kok tak, Pak. Iya iya iya. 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 Ya perlu. Kono jomblok main kon. Wah. Kono jomblok main ini Mbok jomblok. tak bantu rokok, Mbok. Iya. Oh, udah rokok. Aku udah rokok batu rokok. Yo, cuma keamanannya anjuk tolong mantri. Iya iya. Ini sih. Gak cuma keamanan tuh ae, masih kendaraan dak tolong Nur. Oh supir Nur ini. Iya. Pokoknya Nur tak kayak makan dhewe lah Nur iku. Ngono. Kendaraane ono ya Nur sing nyetir lho. Ayo dimeriahno lah. Iya den Briano. Klewetan gak tahu sapa? Kandar. Kandar. Tapi agak tak kayak pander dhisik kok.